Nduk? Alhamdulillah pangestunipun. Nggih, saiki wis kelas pira? Kelas kalih SMP, Pak. Kelas 2 SMP. SMP pundi? SMP Gayan. SMP Gayan. Alhamdulillah ya kudu disebutke bapak ibune nek guru nek mireng ben bangga. Seneng paling gak iki ngene iki ben duwe anak dadi presiden hebat. Loro SMP wis wani nyinden. Ora kaya anakmu kuwi nyapa. Kelas loro wis meteng lho. Sini wong lho. Kowe aja menyek tak tau apa lho. Menjatuhkan harga diri ku lho kene-kene. Nek piye? Sapa sing ngomong anakku meteng? Aku Kok glas nglairke lho. Malah bangga wis bati ya. Malah metu kok yo. Ayo. Ayo ndek cerita. Heeh. Kapan nglairke? Piye kok iki? Iya abadi. Kok latah lho. Lho nembang. kowe omongmu sesuk bledri lho, BP ninggal weling lho. Oh, lugal weling. Ayo. Bang apa? Ada apa, Nduk? Panggur Semarangan nggih, Pak. Iya. Weh, lah iki. Iki gamelane petik lho ya. Nek ketoke nek Pangkur Semarangan ora nyandak apa sesuk pas Mas Bayu rene ben nggawa gamelan Rembang apa Pati. Lah apa? Ben ndek, Pak. Oh iya. Semarangan dhuwur. Rembang Pati kan rada ndek ya. Tarane gede ya. Ayo, iki nyoba kelas 2 SMP iki lho. Pangkur Semarangan. Oh, iki kudu hati-hati lho iki. Hati-hati. Ora, kudu konsentrasi penuh. Ya, Mas Lindro wis bagus dhewe, kalau TB ne elek dhewe, tau dhewe ganggu. Masalah apa-apa. Isen-isen donya ana padang, ana peteng, ana elek, ana bagus. Nek Mas Bayu iki ketok ganteng, iki ketulung karo aku. lah besok ketulung karo kowe Mergo aku elek. Oh iya. Dadi nek aku ganteng, Mas Bayu sing elek. Ketulung. Jadi jenengan matur suwun lho masalah iku. Ora ketang 50 iki metu lah. Ora mau 50 100. Iki ditung to lah. Ora ditung iki. ora dikira lho. Ora ditung. Ngaten lho, sekep-sekep sedakoh. Lakinsar, apa bener lakinsar? Lakinsar mati ngono akeh. Kul marofin Sedakoh iki lho. Kul marofin sedakoti. Nah, iki lho. Ku rasa didum. 100 kuwi kekno jenita tok rasa didum harus sapa-sapa. Kekno jenita. Kayak Prabu. Kayak Prabu. Apa kokoh Rabu? Kok manis mentembungmu? Pengkakang Ndorowati mongso bungah atine panjenengan paringi atus-atus jebol iki titik ya. Kowe iki Pak Paket, Be. Pak Paket COD. Ngelunge arek ngelunge apa to? Aku ora ngerti ngedum, lungno ijen wis aku rasa didum. Wis aku ya. Ora aku lho. Cuek budek iki. Toko yang isane haji. Sana. Pasti. Oh, sudah kali ini perahu ngono. Ayo. Ini. Mingkar mingkurengmu koro Apa lho, Be? Konsentrasi, Be. Rantos 100 rapate dasar dhewe. Nyata coba lu. Pak Polisi. Kowe ngajari elek pekat ya oleh. Ayo. Ya polisine jak main. Saya ngajari pekat. Menurut lambune ditunggu. Ayo. Iki bagian gue gawat iki. Iki lho. Ya. Ganggu nyapa to kene. Makin gawat iki lho ketuane. Contone koyo pinter-pinter. Iya. Ketuane kaya 100 titik wae. Oh, Ini ketuane grup iki, Be. lah kok. 100. Kalau kok kene sapa? Ini YouTube wis tau.
sumpah. Aku ora titip. Nduk, sini ta. Kita lu awakmu dhewe. Aku ora titip sapa-sapa. Nah. Aku ora titip kowe. Sampai urusane yo aku iki opo? Dijone. Aku ora titip. Mosok nek dhewe satu sing nggih seksi. Ketua yo bebas to, Be. Yo, Nduk. Sesuk anakku tak jak ning panggunge Pak Anom tak penyanyi gambir sawit. Sawit gambir sawit. Lah yo sawite sawit. Ya. Nduk konsentrasi, Nduk. Aja dik 100 wis dipikir. Rambutnya sana ya. Coba jago. Alhamdulillah, elok tenan, jan jos tenan. Ya lho, iki tak tambahi iki bidung. Nah, ini. Sing 100 digo Jenita, sing 50 digo Mas Lindru. Oh, matur suwun. Melok grup iki lho, Be, ketuane lumpuh, Be. Lanjut. Lumpuh apa? Kaya ketua riok gosong wae. Mas Bayu penak to seneng to. Dalang nek lomo ya Mas Bayu lah. Matur suwun lho, Mas. Iya, Nduk. Awakmu wis diparingi Mas Bayu, matur suwun. Nggih, matur suwun Mas Bayu. Oke. Makasih. Ngono kok lomo. Lomo lho, bebas lomo Wartoyo ya. Wartoyo apa kene bang. Ya nek ora suara ning bawah aku rasane. Nek anggotane. Lah aku saiki iki anggotane mriko lho kan. Satu titik. Bisa semua tapi Aku wanita
modelmu kok karo bose kok nesu to, Be? Ngono kuwi wong nek ora senengi ora kurang panyacat. Aku ini nyacat apa kok orang ngelok apa kok. Lah jenengan mboten nyacat pripun ketoke ra nyacat tapi ngrusak sampean niku. Lho, ora dalam hal apa? Oh, lu biasa to lho kok bengok itu to apa to? Oh, semangat, semangat ya. Oke, oh semangat ditanggap bulurah kok Ora poso bre udah sahur. Wes semangat ora, Bro? semangat. Yo, semangat eksekutif. Maklum ya. Mau semangat to iki. Meloke ngene iki lho, Be. Jalange nek loman yo ngene iki, Be. Nyapa aku sentuh once. Ora aku ora. Aku sentuh once samene. Alah, pira 500 sih kecil. Yo, lanjut. Mas Rizwan, Mas Aljan nggih. Kaklet